Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih kalian kula hamba Wijaya Official ngaturaken sugeng enjang sugeng pinanggih kanthi rahayu wilujeng panjenengan sedaya kalih ing sambikala. Kanthi kalodhangan enjang menika kula ndedamel gawe bakso mriki, mugi-mugi kanthi dongane pangestu panjenengan sedaya kula dagang bakso saged lancar laris manis. Kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Napa ingkang dados panyuwun kula mugi tansah diijabahana lan dikabulna napa kang dados panyuwun kula. Sugeng pinanggih sedaya rencang-rencang kula wonten pundi kemawon mugi ya rahayu ning lereng sambikala. Tebena saking balak sengkawa cacaketna kalian ingkang sesae wonten ing enjang menika kang sami mirsani videone YouTube hamba Wijaya, mugi sedaya rencang kula paringana sehat walafiat, paringana rejeki ingkang kathah melimpah lan paringana gasar gampang sedaya rencang-rencang kula wonten pundi kemawon. Sugeng enjang sugeng midhangetaken kula video kula saking hamba Wijaya Official, videone wong gawe bakso sederhana ingkang kados menika. Matur suwun sanget sedaya kemawon ingkang badhe nderek mirsani sumangga lan ingkang dereng subscribe kula nyuwun donganipun. Ngapuran Gus, ngapuran Lur, ngapuran sedaya kemawon. Gawe konten pedagang bakso. Selamat pagi, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.